30.600 Mas. Iki Cak Teko Gedhok Wetan Kecamatan Turen kulaan 1.800 winginane 30 ponjol 600 ditambah 1.800 berarti 32 ponjol 400. Cak Teko saiki wis totale kulaan wis ponjol 32 ponjol 400 32.000 ponjol 400. Monggo sing badhe kulaan lemek disadiken karnavalan. Monggo ten Cak Teko Turen Gedhok Wetan. Monggo Turen, Kecamatan Turen, Kecamatan Dampit, Kecamatan Tirtojudo, Kecamatan Ampel Gading, Kecamatan Wajak. Monggo lek kulaan ten Cak Teko Turen Gedhok Wetan. Kene iki tiange.